Assalamualaikum. Dimas Marjar dolan meneh Bawa kulon terkancane sabene meneh dolan delok bawa kulon. Ya, kancane. Leku sing kancaku sing ngarep iku ngarepku iki Marlu ketelak pakapeh. Kayak si toe luruh kayak jembris sing kayak masuk kiman wis dikek iki cek deso mari mborek mari mbere Kami. Ono kaya omahe Pak Polisi. Iki kancaku Mas Surkiman di Desa Sulen. Karo Boto. Wong piro wong telu? Karo Boto muno? Dina apa yo? Ngarepku iki Mas Sukiman. Kono kae nggae iwak malam, manggang iwak malam, pabrik manggang iwak malam. Iki sing kae dodol. Kae sitok neh. Iso wae wong Gayana. Kunten Gayana. Sofor berak.
kantoran. Masjid. Cakruk ngenteni bis. Cicit desa Purberek. Ya, piye? Kono ana pabrik sing gawe manggang iwak. Gawe iwak malam iki. Ini gawe iwak malam. Urung ana. Cicit desa Jomboto, Jawa, Londo, New Amsterdam. Bakul iwak, pabrik iwak. Kono barang kae bakul iwak kae. Itu tol iwak malam. Ini desa New Amsterdam, Jawa Jomboto.
Londo Militer Proyek. Londo Militer Proyek namine. Nek Jawa Surodadu Proyek. Ini nyi. Desa iki namine Londo Militer Proyek. Jawa Surodadu Proyek. Ini desa militer proyek enek masjid anyar saiki. Masjid dheweke wong punten. Gereja pinggir dalan ditanduri singkong iki delok iki singkong enek sing ditanduri kembang pinggir jalan saya gawe anyar ki nganu kayak totol lengo urung dadi militer proyek kayak gon kayak totol lengoi urung dadi tapi nih. Desa iki wis entek-entekane militer proyek iki. Kae dino dengan desa iki Belwarde. Jawa Belwatra. Iku omahe Pernang Simbiyen. Hei, mai pernah sih. Iko gedong yen wae marimbera sing nak marimborek no gulom berini di dalan yang gedong iki. Di pinggir laut dibuka saya. Di proyek anyar. Ini militer proyek. Ora kleru aku. Ki nganu Palempeles. Celokane pernah nganu desa Palempeles. Iki kayak gedong kayak sing kantoran kayak dodol Kisanti Watu Cili ada foto kayak liko tukunnya ini pun yang gedong iku. Ijek desa Palempeles. Ae motor enek motor mlebu ae. Ngono kae Palempeles dulu ane.
iya dhewe mengko nang Skarbi karena toko sing gede. Di Palem Peles iki cakruk nang ngenteni bis. Turut iki Palem Peles wis entek karo didi nganu dalan iki. Ketokan iki wis entek Palem jenenge Desa Palem Peles. Iki Desa Skarbi. Ini toko gede masih kira-kira cilik iki. Sitoe. Di Desa Skarbi. Iki kancaku, tanggaku iki Mas Poli. Ya. Arnandi Mas Poli. Anak Watur. Omong Jawa. Arnandi dolan nanti. Arnandi jak anake nang stan. Oh, dolan. Ya, info pas. Oh, arep tuku. Ya. Wae arep dina sekolahan suk minggu ngarep yo. Arep padha tuku salin wae uniform. Ya, karo buku-buku ngecai anake Mas Poli jenenge. So wayahe nganu wis les lekas sekolah. Minggu ngarep dina Senin. Ya kuwi kesuwun karo Mas Poli. Ya. Suun karo kowe. Yo, oke. Iki anak wedok. Sopo? Bukatet. Iku. Sopo iki wedok jenenge sopo iki? Selina. Selina nanti, Bu. Dolan. Aja isino. Oke, kesuwun ya. Konsektor. Yo. Dibayar kepare aku, Pak. Mas Marigo iki leren nang ngarep toko iki karo kancane kodhaan kancane kabeh Skarbi ditukoke bolu Mas Pak kabeh Mas Marlo Desa Skarbi Omu ya kolo ku ya pentu. Toko iki wongane. Karena kaya tahu wong ya. Mati aku kan. Tadi pagi aku Desa Skarbi iki. Wis rampung kesuwun aku.